Deleng Kurawa bubar mawon. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Girayo. Apa? Terus? Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku karo Girayo. Omong kleru. Gorila. Ayo, utuh Girayo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulai. Kena mulai ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Patih Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru ya. Kowe iki ora edan lho, Gan. Aku ki Patih. Weh lah malah marang krek mati. Iya, ora omak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya wajah. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin kok. Ora usah izin. Antel mencerat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Terus dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. blegek-gugek sak dulita mel mersasat kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu dene amung sak padukuhan karang kadempel kemawon niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatotkaca ben Ndara kula sesembahan kula Gus Ndara Tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing karang kadempel den Ndara Gatotkaca Siwa Semar iya taun sapi naikane kawidadan niring sami kula praptaku ning karang kadempel wa kepareng aku ngaturake sembah pangabektiku kunjuk marang Siwana Yantaka ampun kewayadan kula niki namung batur kula niki namung panakawan kula niki namung kawula sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar dosa napa sing ajeng kula sandhang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar panjenengan kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering panakawan nanging saka panyawangi Gatotkaca mungkin nek krungu anak-anak kula ndak saya leda kurang ajar kali kula dipun sekecaken anggenipun lenggah ngiten ya Siwana Yantaka kok wis ora kepenak praptaku ning padukuhan karang kadempel nuwun sewu Ndara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing katampa pangestu tampanana nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus iya Nala Garing kaya ora kurang kepenak praptaku ning karang kadempel nuwun sewu den kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Panakawan Petruk tak tompo pangestu tampanana Panakawan Petruk kula pun dinggo jimat paripe dayan ning kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak nyuwun pangapunten Ndara kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah
Sumungkeming pangabekti kula konjo. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Nune nggih. Dawa sami-sami ndara. Sing dawa sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngene lho. Lah iya, nek wis ya wis ora sanggo dawa sami-sami. Dipun sekecaken nggih, Den. Iya Bagong kaya ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel, Gus? Napa enten pandangon saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng Mbah Barono. Upami pancen rawuh wonten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing ngabding Semar nandhang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula boten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindake menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna upamiya menika wadi tumraping anak-anak kula awi kula dereke manjing sak lebeting griya pepanggihan catur netra lan adipun Semar Badranaya. Siwa Semar wonten dawuh Den panjen kepara nyata ingkang sepisan pratane Gatotkaca ning Karang Kadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para Panakawan kabeh matur nuwun dene dungkap angka loro ana wigating bakal daturake marang Siwana Yantaka wigatos sing pripun pratane Gatotkaca ning Karang Kadempel saiki diutus dening para pepunden Pandhawa nanjihake marang Siwana Yantaka Pusudakara telung candra etung klungganing dina samengko iki Siwana Yantaka ora sowan marang Praja Ngamarta apa pancen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jinggo tegese ora suwita marang negara Ngamarta apa pancen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kagelan penggaling Kakang Semar apa pancen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka yen to pancen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kelawan pangrasaning Siwana Yantaka mula paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa Siwa Semar Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatotkaca Siwa Semar anjlah ingkang Guspita kasiling samirana mrip sekar kadung ngas kandanya maweh raras retnaning diya blegegek ugek-ugek sadulita mel nuwun sewu Den
nek sampeyan paring pangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar nyuwun pangapunten telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kaliyan ati kula siji napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika boten sowan. Lha nuwun sewu lho Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Blakasuta. Kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten. Lah kok tesih enten satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggok dalan. Lah niku ning nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya, ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Merga isining donya menika mengmerna loro, ala becik bener luput, sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakalin duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute mesti kecipratan walane. Yo dadi kula suwita teng Ngamarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan minangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok 3 sasi setengah taun, gedene setahun, munggahe 10 taun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika. Sepisan angka 2 Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan apa sing dijangka. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming Panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula Panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating Panakawan. Angka 2 pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka 3 panjenengan paring dawuh apa ana pangendikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Saksuwene kula tepung kalih Pandhawa, saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi
niku mesti tembunge ngati-ati sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore ning mesti nganggo tembung jaluk tulung lah menika lho menika pun ditinggal enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung njaluk tulung rumangsa derajate dhuwur rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe tulung jupukno kae ngeten menika tembung sing langkung prayogi langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung nek kowe selo aku tulungono barang ana kono kae gawanen mrene niku sing dijaluki tulung lega ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem mesti kakean alasan nek mboten percaya mang praktekke iya niki kula matur napa anane lho Den napa sing kula aturke menika lahir lan batin ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus tembunge kepenak tengati tata kramane wutuh unggah-ungguhe kebak mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene mesti dadi alus unggah-ungguhe mesti dadi alus tata kramane teng jagat niku pun boten wonten mula kula aturke wungsul wangsul donya niki wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara wong-wong sing lelamisan raine becik ning atine lethek ning dereng karuan raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal nuwun sewu ampun digebyah-uyah mula aja sok kulino ngempukke watu ngatoske banyu giri lusi jalma tan kena kinira iya mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal ning atine apik niku ya pirang-pirang kosok baline atine alus raine ala niku ya ora sithik raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati mula ati kalolati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa banjur besok kapan Siwana Yantaka mrene bakal rawuh ning negara Ngamarta para Pandhawa ngenteni rawuhing Siwana Yantaka mengke riyen Den niki lakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat kula nembe manekung kelawan dewa kula nembe mahasinga sampun kelawan dewa ampun kleru lek kula mapake awak kula nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngobar jagat saisine ning sing wigati mang tenggo mawon mang tunggu kunek pun entuk sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi niku anut karo atine Badranaya Ndara Padyakong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama ing sidemadyaning parpatan padukaning Karang Kadempel nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Ranaya Naka nadaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukuhan tintrem tumungkuling kisma midhanget sabdaning Sang Pamong Agung Kira Semar Badranaya pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap nagara semanten nadyan gegodhongan trene ngubah samirana datana mambah kedadak gedher madyaning kawula padukuhan sami alok yen ana wanara kusika seta tegese wanara ingkang ngulusin petak wantun minggah pendhaping padukuhan miyak kang samya sumewa nyerpepeh pindha sata matarangan akarya jingak kang samya mlatna mriku kawula iki kanca piyak ana daya mikir dalu-dalan Ndrak lon tata trapsilanira
sumaken astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto aduh Gusti tingalono Sadulita kaget aku tak kira karnaval apa Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning padukuhan Karang Kadempel. Iki piye Petro? Sik to mbok dimatke sik to Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh Kiai. Ki menapa paduka supe dateng kula Kiai. Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Oh, ngawur Bapak. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cemping pecocot aja. Nolo garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho Pak, ning apa ya isih urip? Iya, apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres ing ngabdipun Anoman Kiai, kula pun senggono. Kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan Kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bener apa Pak Anoman? Anoman lho gareng. Waduh. Samet Man. Pangestunipun ki Lurah Nala Garing wilujeng bekti kula kunjuk ki Lurah. Iya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Prayogakna ya. Lho niki sampun boten kirang prayogi. Slamet Man Anoman ki Lurah Petro. Wilujeng ki Lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Lurah Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Ki Lurah Petro kaliyan Lurah Nala Garing Ki Lurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to sampun. Kae munyuk sing raine wedhus Kapimindo. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pecah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kaya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Ki Lurah. Syukur. Prayogakna ya Man. Wilujeng niring sambikala mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet nyuk. Lho, kok mbok ya Man ngono apa kok nyuk? Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok dorae to. Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong to menika. Heeh. Mbah, kula menika kangen dipun sebut nyuk kaliyan panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken
Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane kowe dipaniki rupamu nyuk dundang nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang nyuk ki jumbuh karo kangananmu. Inggih Ki Lurah. Slamet kowe pangestunipun wilujeng niring sambikala. Syukur. Wah, jane sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wuto tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek, Man. Inggih, Mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis nek olahraga iki wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogane ya, Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggono kula wonten dawuh Ki Lurah. Enang apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuhi dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semalangan persasat jagat nika sampun kula bengi. Marambah makaping-kaping nanging boten pinanggih kalian lenggahipun Ki Lurah Semar tumuntun kula tambuh sangganing para kawula tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi mapan wonten ing Karang Kadempel Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Ki Lurah Nayantaka. Ya pancen sapurnane nggonku nderekke Prabu Rama aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa mekaten Ki Lurah. Lah terus kuwi gatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono mugi andadosna ing ngawuningan sak pangeripun Ki Lurah Semar saking negari Pancawati Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun Anandang Sungkawa, Anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Dumunten satunggiling wanci dawuh kaliyan kula. Anoman Murapadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumunten kula bidhal saking negari Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Pilenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan ndika parenga kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semare seka balik titiyoni kandayani Trisanya Purnama sasi ing dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggana dinampi nenggih Ki Lurah Semar Badranaya dadak sakala mangke dumrajak tanpa lahapan rawing Begawan Durna Sumamun Kira Patih Haryos kene kanjeng kagiat kang samya kula gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung iki sing rawuh kok kaya karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok Begawan Durna rawuh glotruk kok aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong wah wis ketekan penyakit iki tekan penyakit piye nek mau dayoe rada ngepenake pikir
Anggere ketekan wong loro iki wis dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane klincipi carang papa adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora apa to? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tekani ae engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketok ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Pancen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar ora takon ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ora kena pati sengkuni bekti kula. Iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Gareng gak tompo pakai tuku tampanono ya nala gareng kula pun dinggo jimat paripe ndara pati sengkuni bekti kula iya nala gareng gak tompo bekti kula katur penemban iya Petro gak tompo pakai tuku tampanono ya Petro nggih kula pun dinggo jimat ndara pati sengkuni bekti kula kunjuk iya Petro gak tompo pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat penemban Durna bekti kula kunjuk oh iya Bagong tak tompo najan kowe tak pandhak apa elek karo aku ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa pangestuku tak manono ya Bagong nggih kula pundi sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon sapenakmu dhewe durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek durung kurang Adipati Harasengkuni pakartine mesti elek ora bendinane Bakawan Durna karo Patih Harasengkuni kuwi pakartine elek mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harasengkuni nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek lah iya aku yang ngomong apa anane kula sing nyuwun ngapunten anak kula Bagong nggih Mremban ora apa-apa Semar ora apa-apa sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel nah iki ngene ya Semar dadi amruhanamu pratakon ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana lan ngerti ya iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina kowe mapan ana negara Ngastina lah dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana aja kok wujuding brana picis nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina dadi praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti nek kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana negara Ngastina nggih oh Semar mongko to ngiluwa karo kahananmu ngiluwa karo kahanane aku tak takon karo kowe wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti kabeh kepengin turah-turah brana picis kabeh kepengin duwe derajat pangkat kuwi yen wong normal waras uteke nggih mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu ora ta coba omahmu kawit biyen kowe ning Nusa Jawa kowe cedhak karo para Pandhawa ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu ora tau gelem dandan bali wismamu ora tau gelem dandani karo uripmu ya mau sarwa sekeng uripmu sarwa ora duwe uripmu sarwa mlarat kaya ngene apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik gampang lho Semar wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana kowe tekan negara Ngastina dan kowe tumuli bakal diparingi pangkat yen perlu bayaranmu per sasi kowe ngungkuli marang para priyagong negara Ngastina kowe bakal dituruti oh sandanganmu ora kok lucu kaya ngono kowe jarek ora tau ganti monggo wujudane ya kaya ngono kuwi ning negara Ngastina kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono kanggo wae kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago monggo dumadi saka inten kowe bakal kelakon yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8 kowe bakal kasembadan waton kowe gelem ngomong marang Sata Kurawa iya Semar aku sing dadi seksine yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono mula
nek kowe gelem nek kowe kersa ayo tak boyong ning negara Ngastina kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji sinungga-sungga kaya pusaka ora kok ming nang kene dadi Panakawan manganmu ora ajeg kadang kala sedina ping 3 kadang kala sedina ping 7 kuwi rak ya memelas banget to monggo kowe cedhak karo para Pandhawa kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina kowe bakal urip mubra-mubru kowe bakal urip seneng-seneng suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu kowe bakal tentrem urip ning alam padang coba aku tak takon wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak mesti kabeh kepengin kepenak kabeh kepengin mulya kabeh kepengin sugih kabeh kepengin ora kekurangan kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal urip kaya ngene kok tok lakoni monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng senenge nggo napa aku tak takon senenge nggo napa kowe yang gelem melu nang negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar kowe njaluk omah wis bakal tak sediani yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira lho njaluk titian apa kowe rabi saben dina lakon aja men penyap men cepaya ngono ning petungane Begawan Durna ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep swarga donya yen kowe gelem urip nang negara Ngastina gareng piye ampun gelem Pak niku ming kadonyan niku ora digawa mati urip mubra-mubru duwe sugih bondo duwe derajat niku sesuk ora digo ngadep karo sing gawe urip pun boten saking nggo Petruk piye manut bapak Bagong piye gelem wae Pak Bagong edan ora suwe banget iki ana kesempatan sugih ya Pak yo menyang yo Durna kon gaweke perumahan apa perumahan Panakawan aja kuwatir Bagong mengko tak gaweke yen nang perumahan wong papat iki duwite sepira tak gaweke mengko yen meru sing pinggir dalan sing larang lemahe mengko sing pinggir dalan omahe Semar sing nomor 2 omahe Gareng sing nomor 3 omahe Petruk mengko kowe tak gaweke kandhang kirek oh ya wis rasah wae menungso padake kirek ya Tru ya ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora ngadine kok ora apa-apa mangke riyen to Premban nuwun sewu ukuran sampeyan ngoten lho ukuranmu urip ning alam padang ki piye ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis mboten perkara derajat bangkat mboten perkara bondo donya niku mboten ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati apa kebekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangeraning Gusti halan duwe derajat pangkat duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung keserimpet-serimpet ning arep uripe kaya kula niki sarwa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal keserimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip mung gumantung karo nggone ngrasake ning mesti adoh karo sing gawe urip jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe contone mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar emoh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng
lahir kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara branda donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparuh niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong? Niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora maksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa. Mangke piye? Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mang peksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja maksa kamardekane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardekan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangan. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wose kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bengawan Dono. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh paneh para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna, rawo mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggepmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirangmung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek arep bumi angus Karang Kadempel, ateges pareng yang sarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Limas. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sembune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, maka wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asal cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat,
nyusul klambi barang. Lho, iki tegese dinandake nek suwani. Petengane wani padane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training, nggo latihan pencaksilan ning nggo dupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, kowe ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Bakal Durna, sing kawedeni awakmu. Wah, yen ngono Tuna Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone boyong marang Semar Badraya, pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas, kanan karang kajembel, kowe ngrasani uripe kawula sakarang kajembel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saged ngedian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua. Engko gak wis. Wong anggere susah seneng kok blek kedua saduli to. Lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, samarang apa? Lho, nek ngono kowe wani karo Bakal Durna, sing kawedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Bakal Durna. Ora ning kene papan wong nek kanthi jayan. Kowe iso ngalahke Bakal Durna, bapakmu slamet ora ora boyong nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngomong apa ya. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter kadegayan. Ngono, ora kok metu njaba saru nang ngono. Nendi pamane wong neter kadegayan? Nang njaba. Ayo. Kowe mesti metu njaba e. Ayo nang pratan karang kademel ayo. Tak jereke. Dusun tentrem eneng kuwi mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono, nek ora ditandhingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar. Nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Oh, nek 100 kokean. Tapi ya Pak Tro wangi terus. Emoh. Aku ora ngomong-ngomong kok kon ngewangi. Reng ayo perang reng. Ora sudi. Aku ora ngomong-ngomong kon ngewangi perang apa? Awake kowe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, ora omong Tro. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Punten dawuh. Kowe sayang karo aku ra, Man? Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Saka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ora papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong. Monggo aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas.
Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih pira merek-mereke krokodil. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru dicandolo badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora wae. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat awan. Lho nggih, ngestaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Kelurahan Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger Karang Kadempel, ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara nggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman lho nggih, ngestaken dawuh. Kanthi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Walaupun Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya udah. Iki menjagake Anoman to, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangliawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petunganmu saka ngendi iso karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka ijen. Lho, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Ngene nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek ngomongi. Oh, deg-degi aku to kowe. Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa to? Planning ke depan. Maksudnya planning, yo duwe pikiran ke depane iki piye, duwe kegayuhan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak. Rasa kuwatir wis. Nang nganti Anoman kalah karo Kurawa, rasa kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono kuwi sing tak arepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonamu wajib kok tresnani, wajib kok belani. Aja ana engkeng iso ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelak ya ora. Iki isane mung mongan-mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Nah ya wis njaluk kerokan di sing njaluk paramet di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya. Oh, mana pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo gareng ki ringkih kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Petruk. Nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesembyok ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Ngene nggih, ngestaken debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ngri ya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni. Ndara Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petruk karawikan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon munekke gendhing. Bapak keparanggul mungging ayuda
bawatnya bentar kewabangnya munggih ngaloko ila dalah iki Bagong pancen wis dianowo ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa. Mundura. Bapakmu wenehno karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah ku arep boyong karo bapak ora masalah, Pate Sengkuni. Lho, ora sanono ya gelut, ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo ngono ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledekmu nyuk. Tepung ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya kan ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis meneng wae kowe iki tak gawe lakone. Oh nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ye. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lo boto. Aku ora gelut ah. Aku terima ora gelut sing baku aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu. Bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong Padi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatoki ae. Mbut ora. Yo satu-satu mo. Ora wani ngene. Cangkil leleng tengok dhuwur Mas. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine tis. Inggih. Ayo gak minggat kowe. Iya iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar karesan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para sata Kurawa mlayu badhe njajal kula semanggaken Surtayu aja kaya bocah cilik aja meneng bae. Iki tandang ngono. Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane atiku Raden Surtayu.
Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso tetenis? Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi? Nggih. Kaya kowe kuwi? Nggih. Lho. Kok malah singset? Gile nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Urun gelem. Mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangan. Wis dilek. Rada angel iki, Mang. Dilek. Sanika dipun jebul. Wah! Ha iki rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Main munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Kewes. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngulu kaya angil ya. Sebul. Nah, ayo terus. Terus, rono kabeh. Menaku ra muni. Coba menamu. Aduh. Kena balik ke situ. Mangap. Kamu ya pembalasan. Ayo kakak. Udah tai ya. Jadi lah. Wah oke iki ora apa-apa. Oke itu ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Dek. Piye? Ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah, ngendak ora iso mbeker. Tuh edan mencokot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lah tuku sempritane ndi? Hah? Lah tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku.
Oh. Carane mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komen kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker nek sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkul mlocot ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sira mlata, jaya mlata pancen padha. Candrak ora we. Kok mlayu ngopo? Ndoro-ndoro gati. Aku wegane muncul kowe. Aku mon nek muncul kowe. Lha aku tekan karang kademel wis tak rewangi mlipil-mlipil. Wis tak rewangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak rewangi metu calean. Oh. Nanti ketemu genderuwo. Genderuwo karo bojone Slimbik. Bojone genderuwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman. Lek mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani genderuwo sing Slimbik karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Oh, arang. Diplesetke. Anane kula saniki gelute musuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apa lo nang ngene? Oh, ketel paksa iki aku. Ya. Tibananganku jeblok dadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Matek. Remuk remuk piye isih ngadeg kene kok remuk nggawa gaman kowe kok ampuh to lho lha jenenge anake Semar kok ora ampuh kira ya ngisini-sini to golek gaman oke tunggu dini bacok cilahmu tibano ucakaku Kiai Bendo iya tahu tangguhnya long kambil ping 3 lah kunangan iya elok cilah apa ta kuwi cilah tenan apa kecek ketel ora ngerti glaji cilahmu tibano ora bakal di modal kowe ketiban Kiai Cenco apa Kiai Cenco modal semplot cilahmu dia tiban cetok ya pusakamu aneh-aneh kok apa aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak oke kancane gelis oke kancane iki cetok oh tau nggo materi tukang ping 4 ya apa-apa tukang rasalah barang kok dipatekke hubungannya itu apa wayang kok karo tukang tapuk sandal jepit iki lek kunjup ning masjid oh mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong matek dene aku iya Pedro pripun aku izin apa aku izin wilang bebalang Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pocotota kula nganti kalah karo Petra
wilang bebalang ayo diplecani piai petalangan cemene akae nangan jauh kalau kowe wilang ijen mulai negara ayo mati lho Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten mingklep boten dungeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyok boten mingklep disebuten dungeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calaman. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Gak isa ngono, sampeyan nek nyambut gawe kula nyambut gawe kok kulang duel kulang isol kok kowe ngerti wae sampeyan lah yo laine wae ora ngendi-endi kok ngetok-ngetokke nek aja ngomong-ngomong niku kali laine lho aku rak ya omong-omongan ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol tak kira lanang lho tak kira kowe lah paman cengkuli saiki tepungane warok dengkulmu mlocot kok warok bewoken walok wong lagi main ketoprak kok dijak pikul ayo Ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dek mati. Ya Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mene ngapa duduk kok duduk Bileng Kurawa bubar mawet iya ngaku kalah ora Dursasana urung maju Dursasana maju kalah karo Anoman ora sangayel tak cuplek mripatmu ora kejem-kejem to Gong kejem wae mungsuh ora kejem iya ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa aku iso ngamuk nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi girayo apa Terus? Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku lalu gila lho. Omong kleru. Gorila. Ayo, utuh gila lho. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogo. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulai kena mulai ning ana aturane apa kowe nek tak undang Pati Sengkuni wis mau dalem Pak Guru ya
Kowe iki ora edan lho, Kang. Aku ki mate. Weh lah malah marang krek mati. Ya ora mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya wajah. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, senggone dalem Pak Guru ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin kok. Ora usah izin. Antel mencelat lho. Iya. Senggone. Dalem Pak Guru. Kelas piro li? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping piro? Mboten munggah ping 6. Apa sebabnya ora munggah? Ngincentroke buku. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincentroke bu guru? Roti PP Pak Guru. Oh, kita apa segune? Kita jepitane. Nenggune dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sama Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong anggere mantel tak bandem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya apa ya kuwi apa? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Dusel. Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrana. Ayo mlaku rono karo nyanyi dusel ni. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Dusel ni. Ini apa namanya? Wah, gue mantep bandem kowe. Sawangane wong kono apa bocah? Gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampean kok piona. Kula diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sampeyan dhewe ora. Piane main. Bawa dulu kok melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa Panjen Petro polo kawan sakarepe dhewe. Piano. Main piano. Wah, keparat. Canda dadi wono, Pak. Wah. Petro joget kok duncal-uncalke sakarepku. Joget ki ora ana aturane. Sampeyan mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Ya. Lho. Apa iki? Lho, ora takon. Sampeyan iki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nya. Wong kendel niku ngenten iki. Mbane teko, olu, antem pisan dies klikar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Nya. Mangantem. Badi marep tak mungkur, nya. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena, nya. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mbane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya, celekit suaramu. Nya, ya. Mburi kok piye, nya? Iya, wani name kaya ngono. Nya ya. Mburi kok piye ya? Lho kok mung gelis ya ben. Kaya kula niki nya dimatke. Mburi kok piye nya? Lho, dada kok nya. Ngono lho. Iya, iki ya. Nya ya. Mburi kok piye? Ayo.
kaya kula niku lho sing dimaksudna nyo. Lho iki ya nyo ya. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Ah isih. Ayo, ayo. Ngantem mau diartene aku. Yo, ora tiba menang. Yo. Hoi. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Rame. Ngati-hati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hop, pasang kuda-kuda. Ya. Woi. Ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang oman mumet jenenge gelut tenang ngenten iki. Ha iso ora ana sing menang ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirik ha kesel kok. Oh yo. Aja dimpet lho. Ora apa-apa kok iki. Gimana kaya darane kok mubeng to iki? Guyer ngene. Nya. Wah. Kula toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas hati-hati. Ayo, toto. Pasang kuda-kuda. Entuk Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget ya gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Putar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya kowe. Tremberane nak. Rekake arenggu kados sastra malah keson Jambaya Kakang Prembantuna. Mamingkir dewate, mamingkir piyambak. Purnena paratri pinanggak jangkanira kapisanan aneng perang Bratayuda ayo ndi sing seneng Anoman Tenggana kalah karo Anoman yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane Kyai Cundamanik aku meguru karo Anoman aku meguru karo Senggana nuwun sewu Mremban kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke boten prayoga kedadosanipun kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika boten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula lah sepira to kekuwataning anak-anak kula mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku
Pripun to Bremban ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Remban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa Paduka Remban Durna ing Sukalima. Karya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone. Kentas walu gimbal manjar-manjar duk ning dungkul wana dadi asras dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Bagawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula mrika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila waya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko-mongko dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumuntun dewa paling wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gesang Penemban. Tansah marpamoring sukma maya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana taren saking karma nyerduk neng dungkul wana dadi salas dadi wana. Ya to Semar, yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kalawan apa yang dadi pamutahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pudak Tunjung Seta. Tumrap Bagawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang dununge Sekar Pudak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pudak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang Negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Penemban. Ya Badraya. Sikro ngetel gayungan sira risang Ramandaya pati ana yaksa kungcang kramarane wil kata sini. Nuwun sewu Kyai Ki Lurah, nadyan kula tebih anggenipun ndelik krana ajrikan Bagawan Durna anggenipun liga Kyai Cundamanik. Nanging lamar menapa nuwun sewu ingkang abdipun Anoman ugi kedah mekaten. Anoman wonten dawuh. Aku kuwi aja nganti mban cindhe mban siladan. Aku aja nganti disengguh. Yen Bagawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil. Mekaten Ki Lurah. Ya. Nanging wangsul kula menika tebih purukipun. Ning aku percaya karo kowe nadyan adoh. Kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten. Baliya ning Pancawati matur marang Bendaraku Prabu Rama Wijaya. Apa ingkang ndak suwun panjenengane mesti wis tanggap. Tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing Nusa Jawa kene mekaten Ki Lurah. Iya. Menawi mekaten tinggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Marteng jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Lurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, besok kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Modar ora iso pulih kaya menungso to kowe ya. Mbeker terus. Iki tambah ana sik, Man. Dipun utahaken mangke rak mantun, dipun sogok. Engko sogoke ya, Tru? Ha kene iso omong. Oh gaya ora. Heeh, Man, hati-hati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambikala, sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petro Garing wong papat. Oh inggih. Nggo kertu Cina. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni. Tak lereni lek dadi sopir. Ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing hati-hati. Nyuwun pamit Lurah. Ya kaya bocah cilik senggono. Kanta Dyang Tinon mapakar Suta Dekapira Kresna Parta Manaher Sakti Ndira Jiwa Semar apa ingkang mbok ngendikake nalika sampet jagung ana ing omah Karang Kadempel Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudak Tunjung Sita nggih apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang Punden Pandhawa mestine ngoten supaya apik kedadeane aja dikira Semar niku mbanci demban siladan sampean mang matur Punden Pandhawa napa sing kula jaluk yen Punden Pandhawa ora percaya marang aturku sampeyan aja kuwatir sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengkono Siwa nggih kula pitados syukur bage Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Ndarawati mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke den mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten ning jujur mawon sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa monggo alipun sawi budidaya aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Pudak Tunjung Sita sing kula arep-arep nggih punden kula para Pandhawa setunggal sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pudak kaya sing kula karepake Siwa Semar aku nyuwun pamit ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing derek aku monggo Gus moderaken aku anu ya Pak izin ya aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca ya sing ati-ati Bagong aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk nggih wis taken dah
Astina ning pasewakan